Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi, pemirsa. Minta doanya ya pemirsa, semoga Reva, Mbah Yi, Bunda Dewi segera diberikan kesembuhan, diberikan kesehatan. Bunda sireng ngelu gimana bar tak tiliki karo makjah. Basis juga, Reva juga tak kekno susu moh mbok aku. Lah piye lah nduk gak gelemangan gak opo, aku ki yo ngono lah bentang sembuh. Emang ya wis tak isah-isahi, resik, emang lap-lap tak umbahi nggone Reva. Rayo lagi usum awake ora penak ke pemirsa. Sak isoku tak resikno. Aja brok-brok nduk. Menang juga. Tumbas banyu Mbah Yi. Niki lawange kula buka angsal, Bu. Jenengan kali istirahat bentuk udara baru. Niki lho. Mbah. Kok tak ingok-ingok. Alah gak usah susuk gak apa-apa, wis gak usah susuk gak apa-apa, wis ben ndang mek banyu. Lah gak usah susuk gak apa-apa bentan. Ya Allah, parengan sabar. Ampun Bu, ngatekke intan mboten sah susuk ora apa-apa. Nyah ki tak anono arek susukno. Beli telu kuwi. Ya. Sabar. Wes tak cukono telu ki, gorene. Ibu. Galone kan telu. Batuke jeblik ngono pemirsa. Wes gorene. Galone 3 nggih Mbah Yi niki. 1 2 Wes tak kireti. Nggih. Langsung diangkat nyem. Nggih. Makanya diteri banyu Pak Han. Lon-lon. Geret ya, Dok. Hati-hati. Intan ya hati-hati. Wah, nek ngunjung langsung lagi gerah pemirsa. Nggih. Pun ndang tinggal istirahat jenengan. Ana istirahat. Ya wes tak angkatno 1 nyah ki intan ning kene tak angkatno Ibu nyah. Mbas galon nih tempatnya Mbah Yi. Hati. Hati. Soalnya tinggal masak bendino pemirsa. Hati-hati lho, warungnya lho. Aja mbok ketok nang Mbah Yi lho. Mbah Yi gak kudungan. Sapa ora? Bismillah. Hati-hati. Kan beli 2 guys. 3. Ini cek kurang ini. 1 2 3 sayang semua. Ya. 1 ya. Ibu sayang ini. Aku sitoke belum. Jang rono tak genjongno ndi? Jenenge konten opo iki? Tak genjongno ndi kok. Kok orang genjong. Lah tidak nyanyi sik kok. Mah mureng. Waduh. Nenek. Orang sampe gendong ngono. Ora sah ngono intene. Apa terok sapa kuwi genjongmu? Apa tadi kayak ning kene nek geger. Ora usah kuwi cara ndi nganggo geger barang hati-hati nek kepleset. Kok nganggo geger barang. Wis ki tak loro ki, Bu.
langsung tak nying ngene, tak angkat wer ngene lho. Lho ngene. Di tangan. Nah, saya napa? Napa tenang saya? Gak kena apa-apa. Takut gak roh. Oh. Kenapa? Aku teko. Ibu pengen nangis langsung. Lah Intan nangis dhek gak. Ora. Kenapa aku teko? Ya pengen nangis ae. Pengen mateng, iki terus sampai bubur. Ya Intan kena apa tek ngono. Jirene rek pape buku nang rumah sakit sida ora? Gane sing gelem manggih kumpulane barang. Aku nang kabeh, awake panas kabeh, ora gelem nduk. Lah sampene karo ibu mang ning ndi? Ibu kek ndi yo? Tekan sedikit garam. Jus nasin. Nendi? Anu entangku lho, Dok, entang kayu. Ning ndi ya? Entang kayu ibu ning ndi ya, Dok ya? Ning ndi entang kayu ya? Lah iki. Entong kayu. Gugup kabeh pemirsa. Kenapa? Juga kena apa-apa. Lah piye mbah ya awake panas, panas sirahe ngeluh. Iki mang aku dikon nyeluk Pak Utoyo ning sawah. Mbak aku celokno ayahe dia mbak ning sawah sing bayo basis gak usah wis ora usah mamane aku gawekno bubur ngono. Wis tengene bubur iki tok gak gelem dahar apa-apa mah dahar gedang tak goreng nang esuk mangkok. Banget ya ibu gak gelem. Wis mbak Indah bingung. Aku langsung rono Bu, gak usah Nduk wis anakmu apa? Mbak Ida perene. Aku ngono. Kinara tunggu nisik, lha kuntine mang ning ndi? Ayo. Kinara perene. Dah ya memang ibu tak pengen sik aja sik aku ngono. Langsung tidak bayi ibu tidak alon-alon. Tak gugup kabeh. Anak laku barang kopi rek iki engko. Bentuk kopi rek yo ben. Kudune yo dipateni sik. Sing dipateni Kae? Lho ngono ya wong ewah dek pengen menyalakan musik bukan mateni lah. Iso dipateni. Lah nek wonge ora gelem dek yo iso dipateni lah nek wonge emah pengen terhibur yo ben. Kok ngene wah yo pengen tanggo-tanggo padha roh nek hari bahagia. Ayo ngono ki duduk terus ngene sampai jadi bubur engko terus matang langsung dicedhekno bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Terus pateni Dok. Terus ya. Tuh. Resik-resik Intan. Gimana sebenarnya ngelokno petugas Negara. Oh enggak, petugas kesehatan mereka bayi. Wis. Terus apa jenenge wis tak gekno bubur. Nah. Sing kae, Gong. Jadi Bunda Dewi, Repa, bayi wis tak kelompok dadi siji. Makasih ya Nduk ndah ki mang digrebno bubur ayam. Digrebno bubur ayam. Lambine ibu dik iki kari pemisah.
Kari nendi. Mbak Jaim Mbak Endah. Gone Kinara. Itu Mbak Endah. Lah ya kari ning gone Mas Dimas. Sini iki pemirsa berang dino. Omah diresiki ya salon. Penting ki nek esuk di Tuh. apa dibukai anune. Jendelane. Terus benar omah Kinara ya, Bu? Iya, wis nggone Mbak Indah pe dikek Nara kok dikekno anaknya yang berikutnya ya tergantung Mbak Indah. Tapi Mbak Indah ngomongnya ya iki somben anu Bu. Tak dandani sekat-sekat ngene iki tak rubah dan omahe bentuknya sederhana los. Dadi nggone Kinara. Wis ayem, Duk. Wong ibu anake yogur loro. Omahku kan gurih. Iya, saking nggone Mbak Indah, sing nggone Intan, ibu yo ora iso ngeki apa-apa ya, Nduk ya. Amin, enggak apa-apa. Ngekeki donga. Enggak apa-apa. Wong ibu jek urip berarti wis tak namakno ki nggone Indah, nggone Intan wis loro anake. Ya aja padha tukaran, sing rukun, wis urip. Ibarat sampeyan ibu wis tuwek wis gak iso apa-apa, Intan nek dikandani Mbak Indah yo dirungokno. Aja munggo karepe dhewe. Kak, Nggih. Kami sone mau merawat njogo ngene ta. Ki pibu tak syuting, guys. Wes genten Intan tak syuting, guys. Ki. Wes kono wes bersih no. Kencang ngarep lah. Nah. Iya. Iki lho, Dek. Wes kontennya konten sederhana ini pemirsa. Semoga-moga nang paringi sehat kabeh keluargaku juga. Mungkin kalau ada keluarga pemirsa yang awake lagi gak penak, muga-muga nang paringi kesembuhan, kesehatan. Wes kontennya konten ngresiki omahe Mbak Indah. Langsung nduk ki mang karo Deko. Anu lho te apa ndang gage kon dinunjuk ki mang tak bayi wis dahare bubur aku ngono. Terus gang sedelok enek kurir aja diteri bubur ayam Mbak Indah telu nggo Bunda Dewi nggo Repa karo Mbah Yi ya. Sedang ngomong Ibu. Yes. Bersih loh. Dalam piye, Dok? Iya, saya, Dok. Repan jelo apa, Bu? Aku nutup warung paling. Oh, apa nutup? Mbok wangi, Mbok, paling pengen nutupi warung. Iya, saya, Dok, dulu, Dok. Aku tak ning kene ayo. Iya. Nggone omah. Iya. Iki langsung cus ya. Cus. Pemirsa, baru dilanjut lagi nggih videone. Soalnya nggih tadi bar ngono ngene ya melok nganune Mbah Yi nggih pemirsa. Mbah Yi alhamdulillah wis keringetan, wis bar di apa dahar bubur. Keringetan, awakku melok rasanya adem panas. Aku wanyep kabeh awakku terus kemulan. Terus melu keringetan terus cangkeme rontok pahit, aku kok pengen mami. Intan melu. Intan gak boleh mie soalnya dia ingin bar mie. Berarti Intan bakso saja ya. Nek mie iso omben ae. Iya, yo digang to, Nduk. Ora tiap hari, pokoknya digang ya, Nduk. Digang. Nek bakso kan gak karbo. Daging, kuwi daging sapi. Daging. Mbah karbo mbah ora Ibu ya ora ngerti. Tapi penting Intan
mine dikurangi soalnya wingi sampun ngono lho ya. Kok tambahi lontong. Iki lontong ilang. Iya, minta ilang ya. Iya, minta. Satu aja enggak apa-apa mintanya. Lah, ngono Bu. Anak sing diblok. Terus akhirnya ayo kan tumbas mie tapi kan ojo mie ya kan enggak duduk epak nah kan juga ini ya enggak juga berubah sebelah hitung kok ya berubah itu ya tak bersih kesenangan jadi pengusaha orang tak bersih ya Ini super mie. ya Enak guys. alhamdulillah Lupa gue enak minum aja. minuman dong juga Tak kira punya ibu. Punya ibu kok. Ibu guru. Ibu. Caranya tinggalin nopo misalnya penoleh. enak betul-betul Ini enak sih baksonya.
Ambil nonton enak. Alhamdulillah. Ibu iso ngongkon kan nek mama nalok malah ibu dhewe sing kesel. Ora lah nalok. Itu berarti udah peningginan. Ora nang ndi ibu ning omahe. Mbak sih sawak itu ora benar repa yo. Sampai masa-masa pemulihan. Dan jadi yo untuk lalu. Aku jak foto karo aku. Itu kan ndi. Omahe. Tak kira pedulan sama Mbak Endah. Ora. Itu ambilem kari teh. Malah kan dicari yo ben. Ora nang gone iki nara. Cari yo ben. Kari. Lang kami. Lang kami kari ya kok bingung tak apa. Kari. Enggak kan? Iya. Lagi? Sekarang pipi ibu. Alhamdulillah sok keringatan pemirsa. Alhamdulillah. Senang. Oh yes. Impun pemirsa demikian di konten kali ini. Konten satu penyamping. Esok mau terus mau ada lanjutannya pengen mami ayam. Doa terbaik itu ya untuk jenengan semua. Sampai sakit yang paling sembuh untuk pencapaian juga semoga nanti berikan ngomongan yang tak Allah. Kami pamit dulu yang anak terakhir yang ngomong tingkah laku dari kami mohon maaf yang sebesar-besarnya pemirsa. Kami pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus Kita habis sudah. Itu juga habis.